Noyo toko Jati Serono. Udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu. Bangun tidur paling enak, udut dulu. Habis makan paling enak, udut dulu. Habis tidur paling enak, udut dulu, udut dulu, udut dulu. Ngampil pilok barang gegarane wong akrami tutu pondo tuturupo among ati pawit tane luput pisan kenopi san yen gampang luwe gampang yen angel angel ke Satino. Sami-sami Jeng Fitri. Pendawaken langgam jenang gula kemawon. Mas. Gayenge kaya ngene apa ngur bubar apa piye ya? Kok bubar ta? Lah timbang gayeng ngur marai ngrungokke piyai-piyai ora jenjem. Ola
Angur dibubar ke ngono wae. Ya aja to Mas, kok dibubarne to. Aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe nggone leren maksude iki. Oh iya iya. Sesuai leh leren.